satu kehormatan kagem kami keluarga besar Sohibul Bait atas rawuhipun Bapak Ibu Kepala Desa se-Kecamatan Jambu, Bapak Ibu Kadus se-Kebon Dalem ingkang tansah kula hormati nunjih ingkang tansah kawula mulyakaken. Wabil akhos dumateng Sohibul Bait sing arep bayari aku panjenenganipun Simbah Haji Munifuddin soho Mbah Hajah Markiatun sak keluargi sak putra wayah. Mudah-mudahan panjenenganipun Simbah Haji Munifuddin Mbah Hajah Markiatun sak duriah putra wayah tansah kaparingan sehat panjang yuswa yuswa ingkang manfaat ingkang barokah pun paringi putra putri solih solihah dipun pariski ingkang barokah sumrambah dumateng kita sedaya para jamaah Allahumma. Wabil akhos dumateng Tanfidia Surya Nahdlatul Ulama ranting Kebon Dalem, pimpinan Muslimat Nahdlatul Ulama, pimpinan Fatayat Nahdlatul Ulama, keluarga besar Gerakan Pemuda Ansor, rencang-rencang Banser ingkang kula muliakan, rencang Karfa Garda Fatayat ingkang kula banggaaken, keluarga besar Ibnu IPPNU Korosinom Uki Karang Taruna, ikatan remaja-remaja Masjid Musala wonten ing tlatah Kebon Dalem, ugi mboten sufit jamaah kosidah saking salah tiga ingkang tansah kula hormati nunjing ingkang tansah kula muliakan. Wabil akhos dumateng sedaya para tamu undangan ingkang duduk lemprakan tengah ndape wit kopi-kopian ingkang lungguh boten keduman panggonan senajan ora kedumen semek jajan mudah-mudahan keduman kerohmatan keduman keberkahan keduman pitulungan. Bebasan saya tara bakalan toyan dedemi terang dulit malampir ora mampir nyiplat tara klet gerandong ora condong panas mati ilu ilu ora pada melu semingkir kabeh rawe rawe rantas malang malang putung make pengajene tuntas bojo pun jaluk diambung. Sedaya warga masyarakat wonten ing tlatah jenganti Kebon Dalem Kecamatan Jambu, para bapak haji bu hajah, para calon hajah, hadirin hadirat ma'al muslimin wal muslimat rahimakumullah. Sallu 'alan Nabi Muhammad. Tenggene kitab Tanwirul Qulub dipun jelasaken bilih ternyata almarhum almarhumah teng alam barzah niku tiap dinten berdoa mayit antukin dungo teng kuburan jari kitab Tanwirul Uluh Allahumma ij'al ahli min ahlul ibadah ya Allah dadosaken anak keturunane kula wong-wong sing podo ahli ibadah. Kok ora ono sing amin? Terlambat. Niki kaya kayane panjenengan rawuh tumplek-plek wonten dalemipun Rama Haji Hanifuddin. Karena sing arep ngampuni malah kelaleh. Rawuh wonten hajatipun Mbah Haji Munifuddin Ibu Hajah Mugiatun. Kaya kayane mboten namung badhe acara haul tapi niki sekaligus penasaran karo pengantin anyar. Leres. Betul niku. Pantesan mangke niki kula nanjak teng mriki ana ibu-ibu jilbabe coklat tak titeni. Jiwite banter banget Bu ya Allah. Saestu pantes. Saestu lek jiwit niki kari muntir Bu ya Allah. Pas nanjak teng panggung mriki ibu-ibu bisik-bisik kados niki. Oh, pantesan mumpuni mlakune mandan beda. Mbah Hajah Markiatun ternyata mumpuni niki tek dadi pengantin anyar sampai mlaku mau dititeni. Tapi keluarga besar Mbah Haji Munifuddin ngontenaken pengajian niki saestu nanggap mumpuni jenengan rawuh wonten mriki disuwun ikhlase kensami ikh soale tesih tanggene kitab Tanwirul Qulub ternyata biyen diriwayatake niku wonten tiang fasik. Fasik niku ya KTP-ne Islam tapi salate kadang-kadang. Onten tiang Kebon Dalem mriki ngaten. Kata
KTP-ne Islam tapi salate kadang-kadang. Sebut saja neng kene yo Pak Banser. Sing awake kebak tato, makin niki mondherek pengajian alhamdulillah pun taubat. Muga-muga istiqomah nderekaken nakdotil ulama lahumma. Sebut saja bansernya namanya Sarmin. Sarminto. Kalau ya tepat niki. Panggilannya Sarmin, nama lengkapnya Sarminto. Ngapunten Pak Sarminto. Kula nyambut ngampil asmane sekedhap. Mboten napa soale senajan rata pait teng awal tapi insyaallah penak mengko ning akhir. Saestu niki Pak Sarminto. Pak Sarminto niki ternyata niki nggih riwayat ge gambaran. KTP-ne Islam tapi salate kadang. Yo nderek ning pengajian tapi kadang yo dadi gento masang togel barang. Betul iku. Ya Allah ya. Lah kok malah ngaji ki dadi crito aib. Niki insyaallah dados muga-muga paringi hidayah Pak Sarminto. Tapi ternyata satu ketika Pak Sarminto meninggal dunia. Sedo wafat ternyata bareng sedo ya Allah. Sedoyo kiai njok nyolati karo Pak Sarminto. Pak lurah nggih nyolati, Pak DPR nyolati, rencang-rencang banser do nyolati dan ternyata enjing disolati wayah dalu ternyata komandan banser diimpeni Pak Sarminto kaya kayane utange dereng disarutangi. Ternyata Pak Sarminto niku teng jero impene Pak Komandan Banser, wajahnya niku berseri-seri, ora peteng dedet kados sak niki-niki. Bareng sedo wajahe cerah, wajahe cerah sampai Pak Komandan Banser niku tergumun-gumun. Lalu bertanya sama Pak Sarminto, "Kang Sarminto, aku ki gumun karo sampean. Kok iso bareng sampean mati kok malah tambah ganteng? Aku yo ngerti jeroane sampean to. Salate yo kadang-kadang kok bareng tak delok sampean mati kok malah kubure dadi swarga. Gusti Allah ndadosaken swargane jenengan iki kuburane koyo hotel bintang 5, panganane cuma wis enak-enak luar biasa. Padahal jenengan biyen salate kadang-kadang dino-dino yo masang slot karo togel barang. Kok bareng mati kok malah kuburane penak. Ngamale jenengan nopo Pak Sarminto? Aku dikei ngerti ben sesuk aku matine koyok sampean. Ternyata Pak Sarminto terus jawab, "Walah Pak Komandan Banser, jangankan sampean, wong aku karo awakku dhewe yo sampe terherman-herman. Bisa nek terherman-herman. Loh, ngapunten Pak Komandan Banser. Aku yo karo awakku dhewe iki sampe gumun. Salatku kadang-kadang subuh sering kawanan, bareng mati aku digaweke swarga ning kuburku, jebule dudu mergo ngamale kula, tapi wau enjing pas kula dados mayit ana sing nyolati kula. Ikhlas sangat lek nyolati. Goro-goro wong kuwi mau lek nyolati kula ikhlas, malah kula akhire teng kuburan digaweke swarga karo pangeran. Ya Allah, sing nyolati jenengan kanthi ikhlas sapa? Napa pake Muhammad Amin? Ora. Kayak Muhammad Amin nyolati aku malah ngarep-arep sego berkate. Goyonan yai nung se. Niki namung ke gambaran mawon. Lho, iku Pak Kiai Muhammad Amin lek nyolati sok paling ajeng lho.
Lenjur sapa sing nyolati jenengan kanthi ikhlas kok iso ndadekke jenengan swarga? Napa Pak Lurah Nurholik? Ora. Lurah Nurholik, Lurah Kebon Dalem nyolati aku malah nganten-nganteni bekase bojoku. Lajur sapa sing nyolati jenengan kanthi ikhlas kok iso dadekke kubrane jenengan swarga? Sing nyolati kula paling ikhlas, mboten sok paling arep, malah sope paling ujung wingking teng pojokan masjid. Ciri-cirine sarunge ngepir nglinting mentul-mentul kaya sok beker motor. Peci sekaraten sampe nieng, bajune koko putih tapi pun lusuh. Sinten asmane Mas Sarminto? Nembe arep dijawab karo Mas Sarminto, ya malah Pak Komandan Panser gugupen tangi. Digugah bojone. Akhire rasane getun banget wong kantun ducap asmane kok malah gugupen tangi. Sing akhire sewengi dek piambae mboten saged sare nganti 2 malam nyuwun amaliah kali Pak Yai Muhammad Amin supados piye carane Pak Sarminto rawuh malih teng impene Pak Komandan Panser jebule tetep ora iso rawuh niku Pak Sarminto teng impi. Akhire mertakonan teng gene rest area Bendono takoni ning kono karo Bakul Dawet. Ora ngerti sing sarunge mentul-mentul ki sapa. Takonan malih tenggene daerah kecamatan kantor Jambu karo Bu Sekcam, yo ora ngerti sinten sing sarunge mentul-mentul ngepir. Sing akhire bareng wis mertakonan, ternyata rawuh dugi tenggene Kebon Dalem, ternyata malah tenggene desa Jenganti sing sarunge ngepir mentul-mentul anu Bakul Kopi. Dino-dino mung adol alpukat karo ngederi duren, jebule ternyata nek sholat jamaah ra pernah ketinggalan, plus menawi nyolati jenazah mesti piyambake niku rawuh gasik. Senajan mboten nate kebagian teng sok paling ajeng, kanane wong ora duwe sih Bu. Sarung mau ngepir nglinting mentul-mentul kadang-kadang disepelekke ning warga masyarakat, tapi ternyata saben nyolati jenazah temancep ana ing sajroning ati, aku nyolati jenazah mergo fardhu kifayah. Karena sesuk aku pun yo arep dadi mayit, aku nyolati kanthi ikhlas ora ngarep apa-apa, mung aku gugurke kewajibanku nglek dadi muslim. Tapi paling ikhlas maka lek baringi berkah mboten namung karo wong sing ikhlas kuwi mau, ternyata amberkahi karo mayit sing disolati. Sepenting niku bab ikhlas. Mula kula sumerep jenengan niku yo hebat-hebat. Iso lungguh ning dalan miring kaya ra glundung sampean. Kepanasan yo meneng bae. Ra keduman senik meneng bae. Insyaallah ikhlase warga Jambu badhe ndongaken kalian panjenenganipun almarhum Mas Arif Sulistiono ingkang alhamdulillah dinten menika dipun kholi ingkang kaping kalih. Fa insyaallah amberkahih kali almarhum wonten ing alam barzah diparingi padang jembar kubure didamelaken swarga. Amin Allahumma. Lah nek kepanasan kados niki mboten keduman snack jajan, jujur mawon kula mboten tega. Mereka kalau mboten teko lek ngaji rasa suwe-suwe. Sing suwe. Sing dangu. Melu mbayari apa ora? Ora mbayari kok iku campur. Mudah-mudahan seongre mangi masak. Subhanallah. Matur mbah nuwun sanget. Dereng kula cicipi, Bu. Saestu nembe grok kula lenggah. Panjenenganipun Mbah Margiatun niku pun nangis kali kula. Ya Allah, ngumpuni. Iki piyayine. Ya Allah, ngumpuni. Kan pun rada sepung, 60 punjul yuswane. Kula nggih boten nyono. Lho niki lagi cerita sedih mbok ya jenengan ki empati melu mrebelaken lung napa piye tok malah guyun jenengan.
ngemargiatun kepanggih kula kaya kepanggih pacar. Ya Allah, tigang tahun kapengker kula niku gadah omong kali anake kula lanang. Anak kula lanang sing barep kuwi umure 40 taun. Aku takon karo anak kula lanang ning lagi Korea. Anak kula lanang kene ning jengan akeh prawan. Sesuk nek sampean bali saka Korea. Aku jaluk sesuk nek sampean payu rabi arep tetanggapna mumpuni. Lah wong Mas Arif niku almarhum teng Korea pun sadangu-dangune terus tanglet. Bu, mumpuni niku sinten? Walah. Ora gaul banget. Mumpuni ku cah Cilacap. Ciri-cirine cilik ireng mrongos. Mung saiki ora pati mrongos wis payu rabi. Kenapa wis ora mrongos anu dina-dina wis adus kramas. Mula aku arep ngomong karo sampean. Aku ki duwe nazar. Sampean ki lek dadi anak wis luar biasa tenan karo wong tuwa. Sak lawas-lawas lek kerja nyambut gawe. Ora ketang sithik wis ngrewangi wong tuwa, wis cukup. Aku ora ngarep-arep bandamu. Aku ora ngarep-arep duitmu bali saka Korea. Aku kali ngarep-arep duwe putu saka anakmu kabeh kuwi mau. Mulane ndang bali Rif ya. Apa ning Korea prawane ayu-ayu. Dene kok ora golek sining jenganti. Ternyata niki salah satu nadaripun panjeranipun Ibu Acah Margiatun. Sing jenenge nadar niku mboten sembarangan. Sampai-sampai onten pangandikan al-mahrumu man khurimal wasiata. Sing kagungan wasiat lan sing jalanaken wasiat dua-duanya kaparingan rahmat welas asih Gusti. Lah namanya wasiat niku kok nung sewu. Sing kagungan omong, sing kagungan pangandikan, sing kagungan nadar, empun sedo kok dereng dilampahi. Maka putra putri ingkang derek nglampahi wasiat menika wau nggih pikantuk kerohmatan saking ngarsane Gusti Allah. Mergo termasuk utang. Pramila dipun wastani nadar niku alwadud dainun, janji adalah hutang. Yang namanya utang niku kudu disarutangi apa meliki nadar niku saksine Gusti Allah. Dan nadar niku salah satu syaratnya adalah satu keinginan hajat ingkang ketika dipunlampahi harus membawa kemanfaatan, kesaenan, lan kemaslahatan. Dados nek nadar kok dilakoni kok malah gawa maksiat, gawa madorot, apa meneh gawa dosa, niku namanya bukan nadar. Kejadian tonggo kula Mbah Haji Munifuddin putrane kawit alit mriyong mawon. Akhirnya wong tuane bengkeresen, wis berobat ing pundi wae gak mantun-mantun. Kok bapake ngucap ngeten, "Oh, bocah tambak-tambak ora mari-mari. Sesuk lebar sunat kok, sunate mantun yo mriange mantun, tak tanggapno mesin senso kowe." Ibu tahu mesin senso enggak? Mesin geraji kayu. Cara mriki napa? Senso. Anggap ke mesin senso dan bareng putrane sunatan jebule Allah ngeridoni sunate mantun kok meriangnya direk mantun sing akhirnya ketika badan anggap mesin senso tanggane podong larue kang koyorano tanggapan liane temen lu kok hajatan anggap mesin senso akhirnya niate diwurungaken. Berani ate diurungaken bocah mriyang meneh.
malam riangi rodo nemen langsung ngedrop dikonyang rumah sakit. Ibu e ditinggal karo anak e teng IGD, bapak e kondur tenggene dalem, terus pamit tenggene balai desa, damel surat pernyataan, langsung tenanan hajatane nanggap mesin senso, disepeker sedino mubut. Niku cerita nyoto teng desa namanya Jepara Wetan, Kecamatan Binangun, Kabupaten Cilacap, tonggo kecamatan nenggenan kulo. Rodo rame niku. Lho nemeng nanggap mesin senso kok disepeker sedina mubut. Lagi enggak disepeker men serune ora patut. Lho niku disepeker sedina mubut. Akhirnya sing kagungan hajat ngucap lo jarene nadar niku alwadu dainun, janji niku utang, tak sarutangi kok malah podo protes. Nikilah pentinge supados pirsa agama, pentinge ken sami nderek ngaos kromantu kiai ora basa. ulang kula panjenengan sedaya ben pirsa bab syariat agama ken sami nderek ngaji. Sing tuwa aja basa karo sing enom. Kudune sing enom basa karo sing sepuh, sebab ngaos karo ngaji niku sak sae. Ning arep dhewe banter salah menawi kok nadar ke ucap boten sae, among kok kedah dibayar denda. Napa bayar denda? Bayar kafarot. Antuke ngifaroti saged maringi sedekahan kali anak yatim, fakir miskin utawi duafa, atau saged dibayar dendane kanthi nglakoni poso. Ning lek poso kudu yakin 100%, boten pareng niate setengah-setengah kaya tengeten. Ya Allah, nek anake kula bali selamat saka Korea, kula badhe nglampahi poso 7 dinten. Berarti 7 dinten niku kedah nglampahi poso tenan. Saged disepasi selang-seling, saged 7 dinten langsungan, ning 7 dinten niku ya kudu 7 dinten. Boten pareng niate setengah-setengah. Ya Allah, nek anake kula ranking 1 teng sekolah, kula badhe poso 10 dina. Tapi nek kuat sih. Wis nganggo tapi ono siye. Niku sing boten meyakinkan, mula kudu niate yakin kanggo bayar dendane supaya ucapan sing boten sae menika wau saged dipun bayar kanthi amaliah ingkang sae ngguguraken ingkang kagungan nagar. Pramila ternyata panjenenganipun Ibu Acah Margiatun ngendikan kalih garwa, alhamdulillah nadarnya sak menika terlaksana. Senajan piantunipun ingkang dipun nadari nggih menika almarhum Mas Arif Sulistiono sampun mantuk teng alam barzah, maka sedekahipun Mbah Hajah Margiatun dinten menika malik dados syafaat, dados pitulungan baik kangge almarhum mapadane ingkang kagungan nadar. Amin Allahumma. Mula belajar saking Bajah Margiatun, ternyata ngendikan niku tarwane iman. Halo tuki wingking mereka, assalamualaikum, subhanallah, ngisor kopi mereka. Halo, lek ngaji persis kayak lagi piknik tamasya niki nggih. Ya Allah, mongko kali didahari kopine mboten napa, kaya luwak. Kula nggih mboten pirsa niki badhe kendahar napa wong wonten kopi nggih didahar kopine. Tapi niki sanes kopine Bajah Margiatun sanes. Oh kagungane Bukaji tetangga mboten napa-napa. Jenengan lungguh ten mriku lemprakan mboten masalah, sing penting aja ngrusak tanduran. Ngaten nggih Pak nggih. Subhanallah. Jebule ning selempetan yo nemen nungso bareng. Assalamualaikum. Niku lek ngaji teng pekarangan sampai jam pinten mangke? Jam kangsal. Jam 5 sore. Ya Allah. Dalem mangke
kene iki minggah jam 2, mandape jam 3. Berarti ngajine 3 jam. Jeble wong jenganti iki gragas-gragas jebule. Lu ngaji kok 3 jam? Wonten teng mriki kiai ceramah 3 jam. Wonten. Kiai sinten? Nyong. Mumpuni. Ceramah sampai 3 jam. Salat asari 5:30. Subhanallah. Pinter lek masuri kala-kala. Ngeseringe mon ngaten niku kok. Mudah-mudahan sampai pun acara tidak ada halangan satu apa, tak sambet manfaat masalah barokah min Allahumma. Ya Allah, teng sebelah mriku kalinglingan anu kopi nggih Bu nggih. Pangapunten ingkang kathah dalem mewakili saking Mbah Haja Munifuddin Ibu Haja Margiatun, saestu nyuwun pangapunten sudah menyiapkan segala sesuatunya, tapi apalah daya tangan memeluk gunung, mboten taruh-taruhan niki lho Bu. Insyaallah niki pawangudane niku wis mantep niki. Ternyata Mbah Haji Munifuddin kula tangletaken mumpun balangaken sempak teng payon mriku. Sakjane udan ora udan ora ana urusane karo sempake Kaji Munifuddin. Udan ora udan kabeh nikmat saking ngarsane Gusti. Niki sampai jam 3 sonten nggih Bu nggih. Ibuke kuat. Telung jam kuat. Bapaknya sanggup. Oh bapaknya sanggup, ibunya kuat, aku ra melu-melu. Mudah-mudahan sampai pun acara mboten wonten alangan satunggal pun menopo. Seperti biasa pisang geni saking salah 3. Alhamdulillah sudah berapa kali ketemu. Oh bola bali bola. Masya Allah niki karena semangat saya sawer dulu. Sami-sami, kenapa sing nampane kok vokalise? Soale vokalise niku ya modale akeh to, Bu. Bajune mawon niku semetere 200.000. Idepe separo ki 2.500. Lah engke modale ya akeh, mudah-mudahan tambah selawat, tambah mahabbah, tambah mahabbah, tambah syafa'ah. Amin Allahumma. Lanjut. Terus. Ternyata yang hidup berdoa, yang sudah mati tetap berdoa. Apa bedanya? Kalau orang yang masih hidup ketika berdoa, ada kesempatan diijabah teng Gusti Allah, dan setiap doanya mendapatkan ganjaran saking ngarsane Gusti. Tapi orang yang sudah meninggal dunia teng alam kubure tetap berdoa. Doanya ada kesempatan diijabah teng Gusti Allah, nanging setiap doanya sudah tidak mendapatkan ganjaran saking ngarsane Gusti. Niki konsepnya Kanjeng Nabi, sebab Kanjeng Nabi ngendikaaken idza matatlu adama inqata'a amaluhu illa min salasin shadaqatin jariyatin aw ilmin yuntafa'u bih aw waladin sholihin yad'ulah. Ternyata tiang menawi sampun seda putus sedanten ngamale kecuali 3 perkawis, sepindah sedekah jariah kaping kalipun au ilmin yung tafa'u bih utawi ilmu sing manfaat, dan yang ketiga sedang diusahakan oleh kita semua kepingin duweni waladun sholihun lare-lare ingkang sholih sholihah. Amin Allahumma. Tak tanglet karo sing tengah ben boten ngantuk. Assalamualaikum. Halo, masih sadar? Alhamdulillah, keduman senek mboten. Mula mangkate sing gasik. Kula badhe tanglet mriki kebon dalem wonten jamaah muslimat wonten. Jamaah fatayat wonten. Jamaah tahlilan wonten. Jamaah grup yasinan wonten. Mugi-mugi istiqomah. Maaf ngapunten. Tenggene kitab I'anatut Thalibin dijelasaken sapa wonge menangi wong lagi sakaratul maut, maka bacakanlah surat Yasin. Surat napa? Yasin. Jare kitab I'anah, wong lagi sakaratul maut diwasaken surat Yasin, maka setiap satu hurufnya surat Yasin akan mendatangkan 10 malaikat. 10 malaikat niki tugase dados benteng utawi tameng tenggene talingane sing lagi sakaratul maut ben boten digudo setan. Sebab ternyata menawi tiyang kok lagi sakaratul maut menika kerawuan 2 makhluk. Makhluk yang pertama namanya malaikat amal. Salat kita, puasa
kita, haji kita, zakat kita, tumindak saya nekulon jenengan akan malik sesuk ketika kita lagi sakaratul maut jadi malaikat. Namanya malaikat amal. Tapi wonten makhluk muncul setunggal malih namanya setan. Setan niku rawuh teng kene rawuh kaya niku setan kok rawuh. Kebablasan. Lagi aku belajar dadi basane Kyai Jambu mriki to, Bu. Kula kan wong Cilacap, basane kasar. Dados kula lagi belajar dadi mantun ing Temanggung. Sing basa alus malah kebablasan setan kok rawuh. Setan kita kok ketika wong ana lagi sakaratul maut dan setan iku sengaja merongrong telingane wong sing lagi sakaratul maut supaya tidak ngucap asmane Gusti Allah. Niku lake napa nek wonten tiyang sakaratul maut jare kitab I'anah niku kan diwasaken surat Yasin karena setiap satu hurufnya surat Yasin mendatangkan 10 malaikat. Padahal surat Yasin niku sekitar 3000 huruf. Maka sing rawuh niku berpuluh-puluh ribu malaikat dados tameng tenggene wong sing lagi sakaratul maut. Tapi maaf, kula tangetak niki ana grup Yasinan napa mboten? Soale ngapunten ingkang kathah, jaman saniki padha salah kaprah. Dumeh iso maringi wedang karo grup Yasinan, ahli warise malah ora maca Yasin. Dumeh wis ngundang grup Yasinan. Sering kejadian kados niku wonten yang mereka ngados niku wonten mangkat wonge lambine warna napa kok batik-batik iki aja ngarani mumpuni mantu kiai mulang ngarani aku barangan. Ternyata akhirnya jaman saniki sing maca Yasin grup Yasinan tapi ahli waris ora maca Yasin malah sibuk damel story teng WhatsApp. Lagi Yasinan nih guys. Jebule bisane ra gelem maca Yasin ora ngaji. Sing akhirnya ora iso maca huruf hijaiyah dume saniki ana HP gampang disetelo HP sing maca Yasin HP-ne. Akhirnya bareng maring kuburan jare mangkat ziarah nggawane buku Yasin. Tapi kan ora ngaji ora iso maca huruf hijaiyah, ora iso maca tulisan Arabe, sing akhire sing diwaca tulisan Latine. Ning kuburan diwaca bismillahirrahmanirrahim ya Asin. Sing teng alam kubur nyengir-nyengir, ngkasinan nganti letek. Mula kenging apa menawi wonten grup Yasinan niku hanya sekedar penyemangat. Sareng-sareng lek maca Yasin teng daleme sing lagi acara haul. Karena haul niku sak temene adalah acara di mana keluarga ngumpulaken sanak family padha maca surat Yasin, kirim tahlil, padha tawasul. Pun niku jeneng acara haul. Tapi jaman saniki wong dosa lah kaprah. Dikirane acara haul niku hanya duweke wong sugih. Soale lagi rame, nek haul niku kok ora pengajian, jare ora marem. Jarene nek haul ora nyembelih sapi, kurang menarik. Apa malah acara haul ora nanggap mumpuni jare ora mantep. Padahal acara haul niku adalah ketika kula jenengan ngumpulaken sanak family padha maca surat Yasin kangge mengeti sing sami teng alam barzah. Pun niku acara haul niku ngaten. Kenapa kok mawi wonten acara haul nikilah berkah wong Indonesia wonten nahdlatul ulama saking percayane karo rahmate Gusti. Saking percaya nih kali rahmati Gusti Allah. Sak derenge kula lanjut Pak operator sound system niki ehone ra dicalaken nggih mawon sekedhik niki kersane kula lek matur saged mireng suarane kula piyambak. Soale suarane kula niki dasare serak-serak berserakan. Nek kangge echo malah mboten patoso jelas. Niki kersane sing teng kopi-kopi mriko ngandhape wit rambutan duren duku masyaallah. Sak nandur-nandure piyai mriki diberkahi. Sing dados petani muga-muga rezekine amberkahi. Amin Allahumma. Tesi tenggene kitab I'anatut Thalibin bilih afdolul mukasabi az-zura'atu.
utama utamane pegawean adalah menjadi seorang petani. Mantep apa mantep? Keren apa keren? Niki tenggene anak niki dijelasaken. Pekerjaan yang paling utama, pertama seorang petani, yang kedua seorang buruh ahli profesi utawi tukang, yang ketiga seorang pedagang, dan yang keempat terakhir justru pejabat negara, abdi negara, pelayan masyarakat nomor papat, petani nomor siji, camat nomor papat, petani nomor siji, tentara nomor papat, petani nomor siji, polisi nomor aku direwangi belek ngaji nganti jam 5 sore ulang polisi nomor petani nomor DPR nomor petani nomor lurah nomor oh sekedap niki menawi rejeki gajine kok didahar piyambak niki wonten pembagian niki sekedap lurah nomor petani nomor dadi petani mantep apa mantep keren apa keren tepuk tangan dulu dong buat petani sing keprok utangi lunas kabeh. Pak lurah kebon dalem ingkang pundi? Subhanallah menika piyantunipun. Berarti niki lurahe gaji rangkap-rangkap. Yo petani, yo lurah, yo kiai. Subhanallah. Soale sarungan. Lho mangke niki ora disalah alamat Pak Haji Munifuddin, mriksani Pak Lurah kebon dalem sarungan aku mbatin ke lurah apa pengantin sunat ngaten. Wali-wali ini sekeong-keong ah, menika Bu Ketua Tim Penggerak PKK siap ngapunten nggih Bu Lurah dalam tak tanglet Bapak menika sudah berapa periode? 2 Masya Allah dari perut padaran sing gede iki kaya kayane 2 periode pun balik modal. Saya nggih Pak Lurah. Nembe kali ini mriksani Pak Lurah ganteng sampai pucet. Dalam tak oh nggih. Siap Bu Lurah aman. Bu, hari ini saya nyekel mik. Kula sing menang wektu agi ning panggung ya dadi mubalighah, Bu. Nek lagi nang ngisor ya dadi bocah. Shalu ala Nabi Muhammad. Kembali tekan apa dadi lali. Oh iya, lurah nomor papat. Petani nomor mantep apa mantep? Keren apa keren? Lho, jane peleke karo petani. Cerita onton niki. Bilih tiang sepuh nitipaken putrane teng pesantren. Pak Yai dititipi dipasrahi kali tiang sepuh. Yai, niki yogane kula. Kula titipaken teng pesantren mriki. Monggo nek anake kula kok nakal slentik mawon kula ikhlas ditabuk kula nggih ikhlas soleh menawi anake kula teng pesantren iki saged hormat kali Pak Yai berarti kula lek sukses nggone didik anak estu napa nggih Pak Yai nggih kula tampi niki pasrahane panjenengan putrane panjenengan sak bisa-bisane ya ayuh ngaji bareng karo aku dudu santri tapi ngrencangi kula ngaji namung kula titip pesen nek panjenengan kepingin kagungan putra ingkang soleh sebab dititipaken teng pesantren maka kula titip pesen kali panjenengan tulung putrane panjenengan nek teng pesantren mriki dibiayani saking hasil tani ning kula suwun tanine tani klopo klopo cara mriki napa krambil mboten kambil kambil apa krambil krambil nek putane jenengan dititipaken teng pesantrene kula cita-citane kepingin dados tiyang sing alim maka tulung
putra-putri panjenengan lek ngaos dibiayani saking hasil tani nanging tani krambil. Kok mari krambil, Yai? Nggih. Karena petani krambil kuwi mau ora mawi dadak disirami krambile, ora mawi dadak dirabuk krambile, ora mawi dadak dilemoni karo masyarakat utawi karo sing duwe, insyaallah sak hasile kabeh bersih. Nikulah kenapa kula kepingin putra-putri panjang dititipakan tang pesantren kula nanging tiang sepuh tirakat dengan cara matos rizki kang bersih. Onggeh, senika dawuh Yai, tenanan bareng duki dalem, tiang sepuh teng dalem niku sami nanduri wit kelopo, nanduri kambil sak kathah-kathahe, bareng pun sami ageng-ageng dhuwur-dhuwur krambile, menika kangge biayani putra-putrine ingkang sami teng pondok-pondok pesantren. Mpun dibiayani sedanten saking hasil tani, wayahe putra-putri kondur saking pesantren, jurnda melepas pesantren piyambak, muncullah pondok pesantren Tegal Rejo Magelang dibiayani saking hasil petani krambil. Aja sembarangan karo petani, rezekine bersih, sing penting aja mindahi patoke tangga. Pak Sarminto, Sarmin meneng. Salu ala Nabi Muhammad. Mula saking bersih rezeki, Allah yarham almarhumah Mbah Khudori, sampai menawi Idul Adha mesti titip pesen kali putra-putrine. Duh, anakku kabeh, sesuk menawi kita Idul Adha ketika badhe nyembelih hewan kurban, maka yo tuku saka duit-duite dhewe. Umpama kono wong sugih arep nitip bondo utawi lembu mendo nyembelih teng mriki, sak wetawis dipindah teng masjid lintune utawi teng desa lintune. Kula nderek-nderek bojone kula nderek Ahad Kliwonan Yai kala wingi panjenenganipun Rama Yai Hanif Khudori niku ngendikaaken, ternyata panjenenganipun Allah yarham Mbah Khudori ngendikaaken nek ketitipan sapi mendo ajeng badhe dipun kurbanakan teng Tegal Rejo, sakwetawis dipindah teng masjid teng desa lintune. Aput-aput retang lah keng nopo pak, wong menika nggih niate sae. Loh, kita niki kan gak ngerti kuwi mau lek tuku sapi wong sugih hasile saka nopo. Lha apa aku dadak takon ki lek tuku sapi sampean kerja apa, kan ya ora mungkin. Jajal saumpama na'udzubillahi min dzalik, kok ternyata lek tuku sapi nu menang togel. Njur sapine disembelih ning pesantrene dhewe kene. Njur disembelih daginge didahar karo anak-anak santri, padahal wong tuane lek nitipaken ning pesantren kene, anake kon dadi bocah saleh-salehah, kok sampe dahar barang kang haram utawi barang syubhat. Ngapunten, gede banget pertanggungjawabane kita-kita. Amangka monggo menawi badhe ana wong sugih kok arep nyembelih hewan kurban teng mriki, sakwetawis dipindah teng desa ingkang lintu utawi masjid ingkang lintu. Karena mboten namung anake kula sing kudu mangan bersih, sak anak-anak santriku ya kudu dadi wong sing alim, sing bersih lek dahar. Bayangaken kelas kiai niku, ngapunten basa kasare, lek ngendikan niku dipun pikir sangat sahalus niku. Kangge nopo? Kangge para santri. Berarti menawi kula jenengan tiang sepuh kepingin gadah putra putri soleh solehah, kan tiang sepuh rumin ingkang dipun toto. Kenapa? Soale ternyata ngendikane Kanjeng Nabi, anu ngajine sampai jam 5 sore kan? Wis mulai labuh serius niki. Apa meneh alis aku nyeleng kirut ngene iki? Serius banget iki. Saya ndak mau gara-gara kula pernah mlebet teng Indosiar, dados pernah terkenal, apa mali wingi nembe barang gawe. Jenengan do kondangan online. Matur nuwun. Mapunten nggih, piyai mriki warga Kebon Dalem Palurahan mboten kula ulemi. Soale model-model kados ibu niki nek teng hajatan kuatir mbok ngentek-ngentekno ngoten niki. Kuyonan kuyonan. Soale ngapunten, kula hajat geden-geden ngono kuwi kaya wingi, ya Allah ora balik modal blas, Bu.
Kuyonan-kuyonan. Ngeten, mati titipi dawuh kali Mbah Yai, pilih menawi kagungan hajat, entah cilik entah gedhen, aja diniati golek bathi, tapi diniatke ikramu dhaif. Napa niku ikramu dhaif? Mulyake tamu, mulyake. Engke nek diniati mulyake tamu, insyaallah berkahi karo anak turunan kabeh. Tapi kok niate golek bathi lebar barang gawe malah stres. Utange sak pirang-pirang ora balik modal. Stres apa malah urung bulan madu. Waduh. Dengkule nganti panas. Shalu ala Nabi Muhammad. Tekan apa dadi lali iki lah. Dengkule panas. Tekan apa iki lali aku. Kok bulan madu boten. Iya. Kanjeng Nabi ngendikaken dumateng Sayyidina Ali karramallahu wajhah, sapa wonge kebiasaan mangan bareng syubhat, syubhat niku halal ora, haram ya ora, remang-remang. What is remang-remang? Ora cetha. Ora jelas. Mboten cet. Mboten cet. Contone napa? Nemu pelem. Wah. Ketoke nemu pelem kuwi barang sepele, tapi ketika nemu pelem senajan pirsa niku wite lurah kebon dalem ingkang asma Pak Kyai Nur Kholik. Sampai dilus niku karo Mbah Yai. Pun diberkahi kan dados kiai kula mireng kabar ya. Pak Kyai Nur Kholik niku lurah sing soleh. Sampai-sampai tiap dinten sholat jamaah enggak ketinggalan. Moco Al-Qur'ane yo lancar. Sampai sholat Jumat yo arang-arang. Lo kan seminggu sepisan. Sholat Jumat arang-arang. Mungkin tekan apa dadi lali meneh. Oh iya. Nemu pelem, peleme Pak Lurah Nur Kholik. Senajane kuwit peleme Pak Lurah Nur Kholik, kok jenengan nemu peleme mboten izin rumin kali Pak Lurah tekan dalem jur didahar. Niku sama halnya panjenengan dahar barang syubhat. Halal ora, haram ora. Kan nemu, iyo nemu. Tapi nemune niku nek durung nyuwun ikhlase sampai-sampai tesi tenggene keterangan fikih bilih nek nemu sesuatu. Halo. Halo. Serius banget kilek ngaji nganti fikih barang iki. Barang nemu kok nemu barang berharga. Contohnya ten, nemu dompet, nemu dompet, maka kok jenengan pun mundut dompete niki wajib untuk disiarkan. Dipun paringi pirsa teng masyarakat. Kalau zamane Kanjeng Nabi lek maringi pirsa tenggene peken pasar. Sebab apa? Lambe-lambene wong pasar. Idih. Informasine niku langsung A1. Ge cepet banter. Lah jaman saniki kan mboten namung teng peken, medsos. Lebetaken tenggene grup WhatsApp, grup Facebook utawi informasi teng akun media sosial. Lah mangke nek mpun disiaraken dengan ciri-ciri niku dompet kok ternyata sampai 1 tahun enggak ono sing pirsa bilih niku dompete sinten lan tidak ada yang aku kagungane sinten, maka boleh niku isine dompet dibuka lajeng nggih kemaslahatan. Tapi ternyata walaupun lebih dari 1 tahun, kok ngapunten ingkang kathah sing kagungan menika jur nang letaken, maka sing ngangge kangge kemaslahatan pun paringi pirsa jur dimusyawarahaken. Tetep menika ingkang ngangge kemaslahatan mangsulaken bondo ingkang teng lebete dompet. Pramila menawi kok nemu dompet mboten wonten wekdal kangge menginformasikan niku kagungane sinten. Contoh badhe tindak ngaos eteng mergi jenengan mriksani ana dompet, maka karena ndak ada waktu karena rada kesusur rada buru-buru, maka jarene niku dompet menika lek disingkiraken ngagem samparan, ngagem suku teng pinggire mergi.
Kenapa kok mboten ngangge asto tangan? Soale walaupun namung mindah kemah wonten pinggir mergi, tapi lek mindah ngangge tangan, sesuk ning akhirat niki astone panjenengan disuwuni pertanggungjawaban. Soale asto niku indrane lebih kuat ketimbang samparan. Contoh bareng dipindah, uduh, iki dompet kok kandel temen. Mesti iki duweke bos kopi iki. Lah nek wis ngaten iki berarti pun disuni pertanggungjawaban karena sampun ngerasa mikir iku dompet isine kandel, maka tanggene fekih menika dipun geser pindah ngagem suku samparan kersane mboten disuni pertanggungjawaban teng akhirat. Kalin donga muga-muga sapa sing nemu iku dompet adalah wong-wong sing amanah. Bayangkan nemu dompet kemono ono adabe ono aturane. Lah kok sampe nemu pelem barang sepele kok didahar tanpa nyuwun sing kagungan. Ngene ku nyuwun ikhlase kok dereng diijinaken pun dahar rumiyin, niku diwastani mangan barang syubhat. Sedangkan Kanjeng Nabi ngendikaken dumateng Sayyidina Ali karramallahu wajah, sapa wonge kebiasaan dahar barang gak cetok maka menjadikan hatinya gelap. Nek wis atine gelap susah menerima masukan. Luwih-luwih kok mangan barang haram, Kanjeng Nabi ngendikaken wong kebiasaan mangan barang haram maka menjadikan hatinya mati. Nek wong kok wis atine mati sudah susah menerima hidayah saking ngarsane Gusti Allah. Boro-boro mlebu kuping tengen bablas kuping kiwa, bablas kuwi mending pernah mlebu. Halo. Kok niki itu serius banget aku lek ceramah Bu. Mlebu kuping tengen bablas kuping kiwa, bablas kuwi sirodo mending berarti pernah mlebu. Pernah mlebu, tapi nek wong wis atine mati ora mlebu kuping tengen bablas kuping kiwa, nembe mlebu mental balik meneh. Soale atine mat kebiasaan mangan barang haram. Sinten contohnya para koruptor. Lo korupsi kok 270 triliun. Lo 270 kok triliun. Lagi duit 1 miliar mawon kita bakul kopi jarang meruh bentuke kaya ngopo. Nggih to, Bu? Lo korupsi kok 270 triliun. Bareng ditangkep polisi mung cengar-cengir. Dibotot teng Kejaksaan Agung malah ngasih sarang heo. Iku sing dimaksud atine mati karena kebiasaan mangan barang haram. Na'udzubillahi min. Mula bersyukur senajan panjenengan namung tiang tani, nyatane piyayi masyarakat tenggene kebon dalem Kaji Munifuddin saged tindak haji diberkahi lek golet maisa dados petani. Alhamdulillah putrane jenengan padha ngaji sekolah dibiayani hasil tani. Muga-muga sing berkah Allahumma. Soale piyayi kebon dalem niku percaya karo rahmate Gusti Allah. Wingi niki nembe mawon teng Belanda. Teng Belanda niku ana mantan perdana menteri namanya Dries van Agete, umurnya 93 tahun. Nanging penyakitan bersama istrinya berobat ning pundi mon gak mantun-mantun. Stres akhirnya melakukan eutanasia. Napa niku eutanasia? Suntik mati, bunuh diri tapi legal pakai undang-undang negara Belanda. Ternyata ada 10 negara maju yang membolehkan suntik mati. Di antaranya Belanda, Swiss, Texas, Selandia Baru. Selandia Baru niku saking jenganti lurus ngidul mawon. Dugi rest area bablas teh sing ilen. Mangke teng pring surat belok kiri mandan manjak sithik lah niku kuwi Selandia Baru mriku. Kaya jenengan ngandel karo aku. Ternyata Belanda niku wingi sadere Ramadan geger soale mantan perdana menterinya bareng istrinya niku umure 93 tahun mung gara-gara penyakitan kok kepingin bunuh diri. Alasannya apa? Pertama, eutanasia suntik mati yang legal pakai undang-undang jarene menghormati hak asasi manusia.
Yang kedua, ben mboten ngrepoti keluarga. Dan yang ketiga, cara suntik mati yang pakai undang-undang adalah mati bermartabat. Nek ngono kuwi prinsipe negara maju, berarti kalah karo wong kebon. Kenapa kalah karo wong kebon dalem? Ingatase putrane bakul kopi kok anake pitu dadi wong kabeh longko sing dadi cempe. Loh, anak pitu kok urip kabeh, berarti kan yo mangan kabeh, disekolahno kabeh, kon ngaji kabeh, berarti bakul kopi saking percayane karo rahmate Gusti. Sing bunuh diri ngendikane Gusti Allah, wong bunuh diri baik legal ataupun ilegal namanya aisu rahmatillah, mutus rahmate Gusti. Ora percaya dina ngesuk temen dening cecak. Pirsa cecak? Cara Cilacap cecek. Cara mriki? Cecak niku ora duwe kiplik. Tau kiplik? Sayap. Lho, iku basa Korea Selatan. Jenengan pas sing plesire kurang adoh. Ra ngerti basa Korea Selatane sewiwi, kuwi kiplek. Lek guyunge cek banget yakin sumpah. Tak kei ngerti. Bahasa ngapak adalah bahasa Kawi. Bahasa Kawi adalah bahasa tertua di Pulau Jawa. Jadi Jawane sampean karo Jawane aku, lebih Jawane aku ketimbang Jawane sampean. Soale saderenge zaman kesultanan niku asli seluruh Pulau Jawa. Pulau Jawa niku meliputi Jawa Timur, Jawa Tengah, Bangkalan, Madura mriko sampai Serang, Banten, Jakarta, Jawa Barat pun lek ngendikan belakangnya pakai huruf A. Lah goro-goro zamane kesultanan kerawan tamu para masyayikh saking tanah Arab sing akhire kok lek ngendikan burine pakai o niku, akhirnya jawane kula karo jawane sampean lewi jawanan kula dadak ngeceno kiplik barangan diece. Halo, assalamualaikum, kiplik. Sewiwi sayap-sayap cecak enggak duwe sewiwi. Lah kok empane sing duwe sewiwi? Napa? Lemud. Tau lemud? Cara mriki? Lemot. Nek gen kula ngangge kol-kolah kubro. Lemud niku ngangge kol-kolah kubro. Lah cecak niku ora duwe sewiwi. Lah kok pakanane kuwi sing duwe sewiwi? Cecak ra iso mabur lah, pangane kok sing iso mleber, Bu. Berarti kan saking percayane karo rahmate Gusti Allah nganti cecak yo dijatah rejeki kok karo Gusti Allah. Jangankan cecak, tengu-tengu. Tahu tengu enggak? Sami. Tengu yo tengu. Berarti Cilacap ngerti tengu. Duki tenggene kebon dalem ya pirsa tengu. Berarti kan tengune akeh. Mbok wonten sing dereng pirsa tengu, tak paringi pirsa. Tengu ke sedulure kami tetep adine kemerki onakane mrutu. Komplit sak nasabe tengu aku yo hafal. Lho Cilacap ngerti tengu kebon dalem pirsa tengu, berarti kan tengune akeh. Menawi tengune akeh berarti kan tengune manak duwe anak. Nek duwe anak berarti kan tengune meteng. Nek tengune meteng berarti ana tengu lanang ana tengu wedok. Nek ana tengu lanang ana tengu wedok, mungkin ana tengu gelem selingkuh. Malah mungkin ya ana tengu rondo karo tengu duduk. Ya kan kita enggak tahu dunia pertengungan. Lepating selempet nang kelek. Lepating selempet nang kelek kok ambekan. Ambekan berarti kan tandane urip.
Nek urip berarti mangan. Nek mangan berarti duwe rezeki. Ya Allah, nganti tengu pating selempet neng kelek, ora keliwatan dijata rizki teng Gusti. Mosok nembe diparingi sakit kok kepingin bunuh diri. Berarti kalah karo teng, kalah karo tengu. Nek wong kok kepingin bunuh diri alasannya mati bermartabat gak masuk akal. Lebih jalan logikane piyai kebon dalem. Menawi teng kebon dalem kok nembe ditilar sedo, maka kita ahli waris sing tesi jumeneng ngontenaken kenduri slametan cara Cilacap saur tanah. Cara mriki? What? Ngesur? Ngesur tanah. Oh. Nek gentel kula niku ngesur geni. Nduk disurna geni berarti dalam sugok. Sugokke. Sugokke. Aku kudu belajar karo bojoku sing tukang nyugokke barang niku. Cilacap boten nonton basa sugokke. Bojone kula wong Temanggung tukang nyugokke masuki ngono kuwi. Ngaji pikirane rono-rono jenengan. Shalallahu ala Nabi Muhammad. Sugokke. Lah sugokke kuwi apa ne sunggokong? Beda. Ya. Sugokke. Lah teng mriki saur tanah napa ngene? Ngesur tanah. Teng daerah Pantura, Brebes, Tegal, Pemalang, Pekalongan mereka nyebute buka tanah, tutup tanah. Menawi teng daerah Pati, Demak, Kudus teng mriko belah bumi. Nek ana sing nyebut bedah, ana sing belah, bedah belah bumi. Cara Cilacap saur tanah, cara kebon dalem jenganti ngesur. Mboten ngesugoke tanah mboten nggih. Ngesur tanah. Islabu serius niki. Anak Bu Kaji badhe selonjoran mawon mboten napa-napa nggih. Ampun sepuh. Dalam-dalam. Oh lutes ya Allah, vokalise nawane kula ngerujak. Monggo. Ceramah kok karo ngerujak barengan. Monggo. Anu niku sing dirujak nggih kopi. Nggih, subhanallah. Pasotnya luwak wet koplak. Kok luwak wet kopi. Niku iklan niku jenenge Bu. Niki tekan apa dadi lali aku lah. Oh iya, ngesur tanah. Nek tenggen kula saur tanah ngesur tanah niku ndamel slametan ya tawasul yasinan karo ndamel daharan tumpeng. Sami. Kali wonten sing diwastani ayam mingkung. Sami. Senengi madan-madani. Mboten niku adate kenapa ndamel tumpeng? Tumpeng niku bunder ngandape lancip pucuke. Ternyata bunder ngandape niku minangkani menungso urip ing alam donya. Dina-dina isine muter mubeng golek maisah, kerja, golek ngilmu, golek sandang pangan, aktivitas rawung teng masyarakat digambaraken bundere tumpeng teng ngandap. Ning senajan dina-dina muter golek maisah, kerja, aktivitas, ternyata satu titik pusate pucuke ngadep langit golek ridone Gusti. Mula jodone ayam ingkung. Ayam ingkung niku ayam sing sikile ditekuk. Mereka yang ingkunge sikile ditekuk apa selonjor? Oh, ditekuk. Mbok selonjor bilih semuten. Selonjor mong beten apa-apa jenazane saya ingkung. Ayam ingkung kok gedene sakmono. Marem niku lipupune tok marem kena nggo seminggu. Kenapa-napa ora sah ditekuk kon jenengan sane saya mingkung. Ternyata ayam ingkung sikile ditekuk niku nggambaraken seluruh makhluk urip ning alam donya kudu sujud karo Gusti. Mula niki dudu acarane wong Hindu, dudu acarane wong Buddha.
tapi niki nganut saking ngendikane Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu bilih ketika ditilar seda maka ahli waris ngontenaken sedakoan. Namanya sedako niku kan bisa berbentuk apapun. Wong hari ini saat niki tumpengnya ayam mingkunge diganti mentahan tenggen kula. Sami mbah. Nggih, tenggen kula sawek krame sing simpel niku digantos mentahan. Tumpengnya dados wos mentah. Ayamnya dados super mie, rasa ayam bawang. Kecap gula kopi teh, leres niku. Lisah ingkang gelasan niku. Lho sami kali nggen kula napa sah? Sah. Karena niku ngendikane Sayyidina Umar sing penting sedakoan, maka ahli waris ngontenaken sedakoan. Bengi pertama geniku ngesur tanah sing talam kubur entuk kenikmatan nganti dino ketelu. Niki ngendikane Sayyidina Umar. Lajeng kita ngontenaken sedakoan nelung dino sing talam kubur entuk kenikmatan nganti dino kepitu. Kita ngontenaken sedakoan mitung dino sing talam kubur entuk kenikmatan nganti dino kepatang puluh. Memang lanjutannya teng dirotu nasihin ini acara matang puluh nyatus mendak dise mendak satu mendak dua nyewu sampai tiap tahun ngontenaken acara haul. Bukan acara wong Hindu Buddha, tapi bentuk birrul walidaini bagusi tiang sepuh. Bayangkan Mas Arif pun boten nonton. Lah kok sedakoane niki tasih dirasakan kali sing tasih urip. Kan niki sing disebut mati bermartabat. Orangnya sudah tidak ada, tapi kemanfaatannya masih dirasakan karo sing tasih urip. Niki sing disebut mati bermartabat. Tepuk tangan dulu dong. Gede tuh, dapat perintah kon keprok barang ngono kuwi. Berarti dadi wong NU bangga napa bangga? Dadi wong NU keren apa keren? Keren, kita mematahkan prinsip orang-orang negara maju yang katanya baru diparingi ujian sakit kok kepingin bunuh diri ngakune mati bermartabat. Lebih bermartabat kita. Kenapa kok kita ahli waris tesin dongak-dongakaken kari sing ketang alam barzah padahal pun benten alam. Karena ternyata ngendikane Imam Al-Ghazali, saenak-enaknya malam adalah malam pertama, tapi susah-susah malam juga malam pertama. Apa maksudnya ngendikane Imam Al-Ghazali? Saenak-enaknya malam adalah malam pertama nih pengantin anyar nang jero kamar. Aduh. Repot-repot ngaji karo wong jenganti. Kok pengantin anyar, wis sebulan punjul kok pengantin anyar. Ngeten-ngeten, beda rumah tangga, beda ceritanya, beda pengantin, beda tirakatnya. Aku ora mungkin arep cerita masalah bab malam pertama karo jenengan ora, Bu. Eman-eman temen aku menjual suamiku. Ning ya berkahe santri Bu, berkahe santri apa malih nah, santri dalem, kangkang santri sing biasa nderekaken punya ngeten. Niki kula titip pesen, gayane titip pesen. Nembe nikah wing wis titip pesen. Kali mbak-mbak sing dereng payu rapi, onten mriki. Vokalise ya Allah. Aku wis payu rapi kok jenengan dereng ya Allah. Seneng ya jebule anger anu moyoke karo wong durung rapi. Aku saiki wis ngrasake. Oh sakit sebentar niki mulane ana resep. Sing dereng payu rapi, mas-mas joko, mbak-mbak prawan, prawan nom, prawan tuwa atau pengantin lawas, pengantin bodol. Bodolan pengantin. Pengantin expired, pengantin kadaluarsa. Mireng midanget nggih mboten apa ngeten. Pak Lurah rasa nambah-nambahi. Oh. Rombongan brodoli subhanallah mboten kula sing ngarani lho Pak. Mesenajan pengantin lawas yo anyare kaya dene pengantin anyar, tresnane tetep kaya dene pengantin anyar. Justru dadi pengantin angsal seneng tapi mboten pareng seneng pengantenan. Ngono kuwi Lurah Nurholis.
salah malih Nurholik. Aku kan ben ora milu nyoblos, ora ngerti aku. Sallallahu Nabi Muhammad. Ternyata malam ijab kabul adalah malam tidak tertolaknya doa bagi pengantin kakung karo pengantin putri. Ku lagi mandi-mandi nih, lagi ampuh-ampuh eh, sakupas-upas. Soale malam ijab kabul niku dongane lagi makbul banget nganten lanang nganten wedok. Mula mumpung lagi makbul kabul tidak tertolak doanya, maka digunakan untuk menghidupkan malam itu dengan cara eling karo pangeran. Rasa kesusu ngesono dino ngesuk barang. Soale nek eling karo pangeran kan kata carane dengan cara salat taubat, salat hajat, salat tahajud, lanjut mujahadah. Yo ora kesuwen lurae. Aku ngerti ge. Berarti sesuk, sesuk mbiyen Pak Lurah pas lagi dadi nganten anyar anu ora sabaran. Ge. Menawi modele Pak Lurah Nurholik lek ngendikan pas malam pertama, andai engkau jadi bunga, aku jadi kumbangnya, tak kentup, tak kentup, tak kentup. Beda kali Mbah Haji Munifuddin, nek pengantin lawas niku langkung angles, lek ngerayu mboten kados Lurah Nurholik. Ngerayu nih, umpama seliramu sekar melati, aku kumbang ngidam sari gelendung. Subhanallah. Mula aku rencana ngeser cita-cita nerep duet karo moro sepuhku. Ketika Haji Usman Rito ngasto wayang aku tak nyinden. Bojoku sing ngendangi. Salam ala Nabi Muhammad. Bojoku kurung ngopor. Ngapunten ingkang kata Cilacap niku radi kasar Bu. Menawi piyayi mriki kan radi alus. Mucap bojone kula nggih rencang kakunge kula. Menawi teng Jogja nggih kakunge kula. Nek teng Cilacap bojone kula kaget melih kula teng Tegal. Kula dugi teng Tegal, bojone kula memang 40 jidina setelah ijab kabul nderek-nderekaken kula ngaos. Lebar niku nggih bali malih teng pesantren. Lah ketika kula kali bojone kula wangsul ngaos, tak buka jendelane, bojone kula ketok. Lah ana ibu-ibu jawab ngene, "Oh, iki lanangane." Tadinya pertama kula kaget balang pun sering ya ora popo lah. Tapi bareng krungu lanangane kok aku kaya rasane bebek ngaten iku to. Kok kaya doro ana lanangane barang wis ora popo lah sesuk bojoku tak pasangi sawangan sekalian. Ora popo. Sehingga niki tekan apa dadi lali lah. Mawi si oh iya. Pengantin anyar. Malam pertama niku adalah malam di mana tidak tertolaknya doa mula dimanfaatkan kangge eling karo Gusti Allah. Lah kan wis halal mumpuni. Iya wis halal. Langsung diseruduk pon kipun halal. Tapi nikah niku kan bukan nguber nafsu, tapi ngatur nafsu. Nek sing mending nek mung sewengi jatahe pikantuk dawuh, mung sewengi tok ono santri pikantuk dawuh supaya menghidupkan malam ijab kabul sampai 40 jidino guys. Karaten karaten yura mumpung 40 jidino ya si kuat niku Bu. Untung bojone kula mikantuk dawuh mung sewengi tok. Ora nganti 40 jidino. No aku cita-citane anake 11 soale
Nggih, cita-citane kula anake 11 sesuk tak titip-titip keteng pesantren teng Sidogiri teng Lerboyo teng pelosok titipaken teng Tegalrejo titipaken teng kasus kali beber teng Nawawi Berjan mriku rencanane kula kados niku anake 11 ben sesuk ketika aku ora ana gari anak-anak sing dongak-dongake kula umpamane sesuk aku ora payu ceramah anak sing padha neruske ngaji rencanane kula kados niku tapi nek anake 11 kaya kayane bojoku ora kok berkatokan ya Bu ya. Rumah para bojoku seenak-enaknya malam adalah malam pertama tapi susah-susah malam adalah malam pertama kata Imam Al-Ghazali. Malam pertama ini sinten sing susah mayit ting jero kuburan, bayangkan paling ageng kuburan itu ya 2x1 meter lah Bu. Lah kok peteng dedet ora karu-karuan bingung pertakonan karo sapa, gak punya sahabat, gak punya teman. Maka kenapa kula panjenengan sedaya ahli waris kan sami kirim donga maringi pepadang karo sing alam barzah, sebab ternyata yang namanya mati akan disesuaikan dengan kebiasaannya, maka sesuai dengan perjuangannya. Mula kula wingi nembe rame niki pas lagi Ramadan, sing biasane salat jamaah sedone pas lagi sujud salat jamaah, sing biasane tadarus Quran sedone pas lagi maca Quran, sing biasane zikir dipundhute ya karo zikir, sing kebiasaane judi dir mati pun pas lagi ngrumus togel. Na'udzubillahi min. Tapi sing biasane zikir dipundhute karo zikir, sing seneng maca selawat dipundhute karo maca selawat, sing seneng poso sunah dipundhute karo lagi maca poso sunah, sing biasane ceramah yo matine karo matine karo ceramah. Ya apik sih. Tapi kan eman-eman amplope durung tak tampani. Nek pun wayahe sedo, fa idza jaa ajalluhum la yastakhiruna sa'ata wa la yastaqdimun. Lamun wis teko ditimongso ajaling menungso, ka iso diundur, ka iso dicekno senajan namung sesaat, pati takone gak disangka-sangka gak dinyono-nyono. Bisa panjenengan duluan mumpuni keri bisa atau kulo keri jenengan duluan monggo nek wis tak walik miki nun sing pangapunten ingkang kathah walaupun lagi viral-virale mumpuni sak terkenal-terkenale mumpuni kalau sayibul baitnya yang punya rumah niku ngapunten kelakuane mboten sae tetep jame niku mboten mungkin kathah kulo niku pun lampahi bolak-balik ning pernah kulo satu ketika dugi teng lokasi ya Allah sing ngaos niku mung kursi-kursi tok saestu niku sepindah karena hujan. Yang kedua yang ngapunten senajan udana nek sing kagungan hajat niku lek serawung gaul teng masyarakat sae sing rawuh niku tetep kata apa malah sing diundang mumpuni lah lah wis diundang ke mumpuni mboten lagi cara udan kok sing ngaos mung kursi-kursi kosong. Ternyata bareng kula tanglet jebule sing kagungan hajat sing kagungan dalem niku wong bareng kunung. Bisa berengkunung buatan tanggane hajatan yara kondangan ono kerja bakti yara melu ono kumpul-kumpul yasinan ragelam penandere lah enggak nih Pak walaupun nanggap kiai terkenal tetap zaman itu adalah satu ngamaliai sing kagungan hajat sebab in ahsantum li angfusikum wong nandur mesti ngunduh nandur apik ya panene aku direwangi ngucap apik ya pelit aku pindah ring pojok mriki lho ulang jawab ya ulang in ahsantum li anfusikum wong nandur apik ya panene apik sing nandur Allah aja ngarep-arep panen apik wong sing nandur apik mun kadang-kadang panene Allah nggih mboten nandur-nandur pantun, nandur kopi utawi sak nandur-nandur wis dirabuk, dilemeni, dileni banyu, disirami, disemprot, mon kadang-kadang isi digrumut. Wer. Aku direwangi. Ngucap rengtok be pelit. Ulang. Wis dirabuk
sabuk dilemeni, dileni banyu disemprot, kadang-kadang isi digrumut wer, dipanganti, diserang man. Ya Allah, kader manuk tok yen jenengan ki pikirane rono-rono. Ki lagi cerita manuk sing ana matane. Emang ana manuk sing ana matane? Ning arep dhewe. Salah pahaman. Manuk sing ana matane. Oh ya Allah, sekedap ana sing awe-awe kali kula niku kipas gambare sinten? Ya Allah, gambare Mumpuni. Ya Allah, Mbak Putri niku sing mentul-mentul bandone nggih gambare kula. Ya Allah, Mbak. Niku pun 10. Teh sing agem bandho gambare kula. Niku bandone regine pinten niku? 15.000. Subhanallah. Kipase regi pinten? Ya Allah, jebule cilik merongos didol raiku ya payu to, Bu. 15.000 nang. Sajane niku sing damel kipas, damel bandho niku ya dereng izin kali kula. Tek dipikir-pikir niku jane ya rejekine rada subhat niku. Soale durung izin karo sing dirai. Ngapunten nggih, nek kula kali awake kula dhewe ngucap raine kula niku ora kasar. Justru niku muqtadul hal muqtadul maqom, menempatkan sesuatu sesuai porsinya dan menempatkan sesuatu sesuai dengan tempatnya. Kula tapi nek teng awake kula dhewe ngucap raine kula ora kasar. Sing kasar ya raimu. Contoh niki rasa tersinggung. Mboten masalah nggih, sakniki jamane jaman model ngaten. Khususnya niku nek solawatan kan ngiwil-ngiwil ke bendera, Bu. Jarine niku mengungkapkan rasa cinta dengan berbagai macam cara, terserah, ndak masalah, monggo. Cuma ngangge adab to, aja suk ladak nek raine kula ndak masalah. Rata mending kuwi ditatekno bandho ning dhuwur sirah mustakane panjenengan. Tapi ngapunten nggih, nek bendera-bendera kan biasane gambare para masyayikh, kados Sayyidina Mbah Maimun Zubair, Habib Syekh Habib Bidin, ndak masalah. Cuma kan nek wambone rapat kan berarti dikelun, dilempit to, Bu. Lah lek mbeta niku ya kepripun lek masang sampe nun sewune sing nggih gendera niku wau jebule pringe kadang pring nyolong, Bu. Cacah iki iki pringe pring nyolong iki piye to? Kula ngapunten nggih, teng Tegal Rejo niku wonten salah satu galeng santri saking cintane kali Mbah Khudori kalian para masyayikh Ahlul Bait Ngarjo niku didamel kaos. Gambare niku teng kaos, Bu. Langsung ting pengurus niku sentak yang langsung diganti dan disimpan kemauan, tidak boleh diagem. Kenapa? Ya namanya tiang nyuci baju kan kadang-kadang disikat, ditokok teng lantai kamar mandi, gitu. Malah kadang zaman sengen kadang nyuci niku etes yang tangsing tidak. Loh, sing niate arep mulia ke para masyayikh, samare niku madados suul adab. Pramila yang golek rezeki silahkan monggo, tapi yo ngapunten ingkang kathah dados nyablon dan lain sebagainya napa malih gambar-gambar para masyayikh mending niku didamel poto figura dokok ting ruang tamu napa dene ting kamar nggih ngalah barokah kersane malaikat kunjur rawuh tenggene daleme panjenengan wasilah lantaran para piyai alim tenggene daleme panjenengan. Maka alhamdulillah dinten menika pun jam pinten iki jam pinten? Jam pinten? Jam kali ya Allah. Ki ngapunten buat matene nyorep picek ya, Bu ya. Takoni bener-bener ku yo ngapusi nganti nanyar sampean ki. Siti Ewang karo nganti nanyar. Kulo dereng nate nyicipi bulan madu saestu, Bu. Aku ki rencanane anu bojone kulo niku kan putune bos mbako. Kulo rencanane iku ngesuk bulan madu jalan-jalan karo didulangi mbako ngaten niku ta, Bu. Tak talat saja nih soto niku raosen nopo ta Pak? Mbakku pahit? Wah aku ora percaya jarene nek lagu jatuh cinta tai kucing rasa coklat. Kaya kayane mbakku yang mung semriwing tok ngaten niku raose ya Allah. Mbah Margiatun, Mbah Haji Munifuddin, niki salam pun cekap niki nggih.
Ana pancen nek tambah do tambah alot pancen ngono model. Cimune Fudin, ngacimune Fudin. Lho, kula wau minggah jam kalih lho, Mbah Mune Fudin. Lah niki pun jam sekawan kirang seperempat niku. Dalem oh tambahi sampai rong jam, sik kula tak ijeng arep bojone kula. Saniki pun wonten pawangi niki kula, Bu. Sale kala wingi ke kula pun matur kali bojone kula lan pangapunten ingkang kathah. Kata masyarakat yang mempertanyakan, kok bojone mumpune sih mengintili. Cara mereka mengikuti apa? Ngintil kan? Jadi bahasa Indonesia ini mengintili. Dino-dino kok gawean ini mengintili mumpuni. Apa yang ada gawean? Sembarangan. Niki wis dadi janjine bojone kula, kakunge kula niku nderekaken ngaos niku setelah ijab kawan dosa setunggal dinten kemawon. Niki pun perjanjian kula wingi dalem sowan teng lungguh Yai tenggene Allahu yarham Mbah Yai Nawawi. Dalam kepanggih kali punyai ngendikan ngeten, mumpuni aku titip fitrah. Mak ranyas tekan bumbunan aku. Bergetar kula gemeter sampai dengan tiga ringatan aku yang batin opera kualik iki